Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi kok. Kowe meneng wae cangkepe ra satrep. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya ya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Hmm. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Ora pada wani nek ngene. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomae ora kok. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Modugan ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar areng apa? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok. Kok akrapan. Weh, dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Ha iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati, Bagong, mung tata. Modar ora kowe. Napa? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu. Wilujeng benti kula sinuwun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem ya. Ya wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, penano. Pun penak. Wis penak kok. Wis. Petruk kantong bolong Pandhara Arja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo,
Bagong Slamet. Nun, Bagong Slamet. pengetenipun Sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pengetenipun nggih. Prayogane pun lungguh. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan ganti sekecake nggih. Yo, Pun asal rujukan. durung. Sami. Petruk Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. iya Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mangka tanpa tinimbalan Panakawan. Panakawan. Ana apa dene sira tak timbali malah nangis. Petruk matura, ya gene ana lakon apa Panakawan. Kula niku jane boten kuat. Ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petruk ana apa? Mergi kanan karang kadempel niki peteng. Ya, Kang. Heeh, wong listrike mati. Wah, grentuk-entukan ratake kowe yakin. Ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Menak entuk dum berdua. Mboten kanyono-nyono napa Sinuwun Puntadewa niki mboten mireng kabar. Ora Petruk. Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka niki mboten mireng. Ora Panakawan. Pun anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kedap-kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimi ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kean udut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petruk ora wadul, ora matur karo pepundhen Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petruk mbok ya sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepundhen. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepundhen Pandhawa. Aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak
supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Sakaken Bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin Bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo Bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin kaping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi Dek Petruk mboten nonton kalih gareng ya mboten nonton kula wis omong karo Bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didungsik. Aduh paraimu lho kowe. Tak Pak genti. Lho. Bapakne kok ngami-ami warisan supaya aja nganti congkrah terus. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sak ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, gareng kae meneh, arep cilik ning metakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kowe. Kowe njaluk bapak, ora tau dikai. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur. Lah. Ngapain? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kaya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petro. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen kadangku ingkang mapan ana ing pepungkuran iki hitungan cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe ana ngono to, Yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Rawayahe kok ceniningan nang kok. Tunggal kalih 3 sekawan. Tuh, jiro lupat. Loh, kok main papat, Tru? Papat. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petro. Nggih. Kadangmu utawa pepundenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho, sebabe mergo didukani kelawan bendaramu Jodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sediwa nggondheli pustaka Jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dipetokno pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinondrawati ora ana? Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sediwa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok sering perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sediwa niku nggondheli pustaka Jamus nyang jimat lima sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus lima sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Terus alasane Ndara Sediwa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa pun catan pustaka Jamus kelima sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel pijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepunden kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bae-bae. Nek Pandhawa kon catan pustaka Jamus lima sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes
kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijaga nentranti suwe banyu sinare niku pas. Ngendikane Drasdewa niku bener. Mula Sedewa tumuli gondeli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi. Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sira Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndarasedewa nggodhene niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngoten. Iya, Petro, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, ngono niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok. Dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndarasedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya, Petro, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndarasedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Ugi ngantukan. Anggere ya nek iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu ngotot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndarasedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndarasedewa iki nggodani pustaka Jamus Klima Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndarasedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro. Satria ki nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndarasedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti saudara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kajembel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupan teksek ngono kuwi ya. Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Dai Pandhawa niku aja nganti godang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambake dhewe-dhewe. Kok dadi Ndarasedewa kok tok tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu ngaku tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara kowe, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wonomarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra satrene. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya iya.
Aku nek ngomong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampean natohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampean seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampean seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk, Hmm. truk. Hmm. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene. kowe jire ora Kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomae ora kok. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Modugan ora. Kersane pripun? Ngrasah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sdewa, mergo tak tunduk. Anak-anake Semar ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngaparta kula wujuti. Yo, metu coba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok wis bacuk nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi? Nek kaya aku wis bacuk nantang ngene iki iso luleh. Mbangane kowe karo kelangan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sdewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putuk. Gecek ndas. Wah, kecek-ketik metu napa? Weh. Nuwun sewu. piye Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jaman Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyana Rama Temajati yen tinimbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowane negara Ngamarta. Terus aku matur nang Nyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Nyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubuk-ubuki, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nang kono kowe. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggolo dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampeyan melu gawe masalah lungane Ndara Sdewa. Sampeyan ora gelem nemokke Ndara Sdewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampeyan tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kowe wedi karo kowe ayo. Nek ndi papane wong bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa kuwi? Ngerkoso kok tak njok. Rajos Jiri ora sakaken gurung tanmukan ayo karepmu piye pokoke sampean gelem golek apa ora aku ora gelem golek ora gelem gulung kowe metu coba legane aku.
Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogok. Santai. Sing repot ra kono. Wong kene durung siap-siap kok karo yo mangkat yo saiki yo ndas ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge njur do ngawur kata-katane. Puntadewa barang kok tentang Yo sing gedhe pangapuramu. mboten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestaken dawuh nyuwun Pamit. Nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula nyuwun pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati nek sambi kula. Waduh, kok wolak-walik lho mong. Yang aku lunga aja ya. Inggih ngesraken dawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jeng. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Lemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal Nyun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngene nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro iki nek pun nesuah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude kono kawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe ngenane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku musuh Petra sadol rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya wong Nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi. Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati Ngene nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Petra ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna ae gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Nek boten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngoten mawon nggih mengabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara nek kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Oh iya nak. Nggih sing ati-ati trewek wae. Tone modar kowe. Durung entuk-entukan dilokke. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ngene nggih mengke ndak selak Petra malah gelut karo Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Dedaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petra. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Ada Iya. pun nggih. Iya Bagong.
Wah nggih, mbah, caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampun-rampun ya. Kula tak metu tenasanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora duwe perasaan babar blas. Oh nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe Kok cerewet. ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah Sriwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Pak. Ndara kula Kan duwe. tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas ki sing kere tetep kere sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Areng nggih. Iya. Nek Kakang Garukaca Kakang Antarja saguh goleki Panakawan Petruk, nek aku diskusikake, Pak. Monggo dhisik piye? Aku tak takon. Mesti eneng perkara, mesti eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak. Nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak. Mergo aku ngerti watake Petruk iki. Petruk ki abdi sing setya bekti karo Bendoro, abdi sing bangun miturut karo Bendoro. Kok nganti Petruk wani karo bapak? Petruk milani makmu cilik Sedewa. Lho. Ana perkara apa? Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Kinarya tumbal wadaling Projeng Ndrawati nggone ketaman Pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Mamarta, bapakmu aku, pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula Sawujajar. Wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajahe ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu. Wekasan Sedewa tak tundung. Petruk sowan ngandhake Semar loro, mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe. Gandeng Sedewa ora ana. Petruk muring-muring. Petruk nesu karo aku, Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu. Mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku, cekelen Petruk ora iso nyekel Petruk tak depok sirahmu Antasena. Sik, Pak. Perkarane ngono kuwi. Yo. Nek perkarane ngono kuwi, nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing beler dhewe Kok sik ora perkara beler. Ning Antasena kuwi ora iso ndodok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulino mikir. Aku kulino gelar, kulino gulung. Perkara kuwi tak gelar tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru. Wah, Caidan. Caidan turune cah Bambung. Kowe ngerokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung mak cilik Sedewa. Kuwi lupute bapak. Mak cilik Sedewa tok tundung mergo nggondhele pustaka Jamus Klimasada, ya to? Yo. Nek miturut pitunganku mak cilik Sedewa bener, mergo pustaka Jamus Klimasada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Klimasada. Nek nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane paman Sedewa bener. Terus saiki nek pancen Ndrawati ke Taman Pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arep sing ngendika kuwi Siwa Ndrawati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi, nyilakake saka mburi ki akeh. Dadi upama Siwa Ndrawati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru, Ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem angkat apa ora? Ora gelem angkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem angkat. do mangkat kono. Do mangkat.
Nek wis tak antepi, nek nganti dowani jotosi Petruk, iki salin perkarane. Aku ngiwangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora Antasena. Wani karo bapakmu. Sing tak wedeni apamu? Sik tak rada mundur. Bapak ngadeg ana ning tumindak sing salah, nuwun sewu. Nek ora iso dibenerke, paripaksa aku wani karo Bapak. Kanut wonten dawuh mangkat. Mangkat kono. Ora usah tekan goleki Petruk nang kene wae dadekke sisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun pangapunten Rama Kyai. Nyuwun pangapunten menika mangke saling bubuhan kula mengsah Dimas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten perkawis ajri. Nanging lingsem menawi dipun prisani dening sanggaring para kawula ing atasipun putra Jodipati sami regejegan. Kula nyuwun pangapunten. Antarja mangkat, nyuwun pangapunten Rama. Tinimbanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena, paripaksa kula dinten samangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, arep apa kowe? Piye saiki? Iki iki ya do manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek musuh karo Petruk. Kono jajal. Aku rasah ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalahi karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti, Petruk arep ponokawan kawe dewa Ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar iki Sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk kuwi isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wo, satriya kondang kalu kengrat. Arep kowe otot kawat balu wesi, ning Petruke ngembane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mengkari buka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Nek mangkat-mangkat to. Kang Antarja ki mangkat to. Petruk kae ora tedas upas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang go lawuh. Mula nek karo upas apa wae Petruk ki ra temomo. Iya Dimas, wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora usah wedi, anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Dengkulmu melocot. Gatot nyuwun pangapunten, Antarja nyuwun pangapunten. Wah, Petruk alabrake. Nek ora di ngono kok karepe arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Kang. Wong tuwa Werkudara. Aku yo katut dosane. Wong aku yo nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Urung arep metu kok. Lho tegese kowe mau ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter ketrimane urip mutar batu. Neter ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja mung cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka. Kuwi isone ampuh ki mergo saka kersane sing gawe urip. kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus iso nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi dedaya. Nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Ngomonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye?
mulih neng Karangkadempel matur karo bapak nek Pandhawa 5 ora tekan Karangkadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kowe? Bapak ngrungokke omonganmu, piye Petro? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur Pustaka Jamus Srimasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah Dear kon piye? Maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Tru. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Sidede blegobodhobo. Si blegobodhobo, sidede blegobodhobo. Angel kata-katane. Ngono wae. Wis dieklaske, mati ya esos wong urip iso dinteni apa? Kejaba ming modar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing musuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku musuh Ndara Werkudara kowe sing musuh Ndara Baladewa Kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Rawani kabeh ora. Apike kleru len nata wayang iki kudune nang kene. Gendandapan. Mulak malih kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Duduk ngono kok duduk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta. Yo. Mlayu nendi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane Mati tenan. Modal tenan iki. kowe ngopo? Kowe ngopo lho? Mlayu nendi? Rono. Tiga. Ora ngono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngopo jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Gatut Kaca Antasena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatut Kaca Antasena tetekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cerak berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Karkoca tekan kene, Ndara Karkoca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, Aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petok. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. so. Sep. Istirahat rembat gerak. Wah. Kap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Iso digulu e. Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah.
Srene. Aku nang kene wae, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Dorontasena ora apa-apa. Asem iki. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk, ha to. Guyon lah. Ciluba. Wong tuwa kok diciluba ya. Gong. Nun. Truk. Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nomor Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong pamit mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus mlipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah aku iki mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kowe karo Bagong. Kon bonto tani kon ngrincung sikile. Modar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Tru. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya. Kon ngerti ceritane? Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang karo Kakang Turjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, Kakang Turjo, aku arep ngewangi karo kowe. Tenana. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilane ora. Wah iya. Ngambung kok karo delek. Itu. Kayak mau rata itu gitu. Ora tak ketulanan. Jiji. Ngelak. Ayo. Terus carane ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangine ketoke mung ngapus-hapusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara tenan lha nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Ki, banyu sumut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukel napa karepe sih? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parang Tritis. Goblok ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kan maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ora? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya gawe ya nanti, lan nyewa nanti. Lho, nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lha tak ngundang Cipta bareng ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan, Gong. Lancang sak. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah biyen seneni simbahku biyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh,
Oh mbiyen iki njukuke wayang nganggo sasmita to. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhane. Anggere muni. Ngene Gatotkaca. Anggere dalange Anoman. Dalange sapa? Antasena Gundul Maca. Ana wonge. Ana wonge lah. Wis ya ngono wae ya nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengene diajar nek Ndara Baladewa. Kowe ya, nggo ana Baladewa ngembari mati glanjang ning kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ra, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati kowe bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sirah kuwi kutil-kutil Tunggul Mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-ampekan. Ayo, Truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Tek sapa iki? Tekmu. Aku kok pangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe aku. Pangling aku. Wis ndak kok ki ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngesepi sumimpen telenging kalbu. Nek kula ora ketara, aja kaya ngono. Aja sabrono, aku ki yo golek panguripan. Yo, Werkudara. Wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya, Pakde. Wis ora usah kuwatir, aku sing bakal nandhangi karo Nata Mantra apa dene Werkudara. Ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Nek kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong kok ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kataku. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Aku sing medhok apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Daratasena kaya iki men iso mirang-mirangke Nata Mandura kok malah bali. Wah. Wih, aja. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitunggal aja ngawur gawar-ngawur. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi saksi yen to iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus-panus jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki sing iso ngembari karo aku iki men Petro. Iso nyoro padha karo Baladewa men Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Wes, ora sandat aku yang belum tampukun. Ayo nang kene. Ditentoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati dening aku. Ah, mati dening bles lalat menungso. Bajigur kenangan. Wah.
Adipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo we tutu Werkudara. Aku Werkudara, tutu Werkudara. Wah, edan. Setyaki wonten timbalan. nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta ana negara Ngamarta. Merga pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni. Lho iki. Mula kuwatir penggaling pun Kakang tumuli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani. Bakal tindak menyang endi pun Kakang? Yayi, Wonten timbalan. iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta. Kasinggihan. Lah kok tak ora mati ndugamana kae ana ing kadohan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora paling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Mana to kae sawangan? Satunggal lampaning edapi-dapi. Kok Prabu piye? Kok Prabu menika dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang lampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah. Meski mawon Kok Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lakon apa Setyaki? Kula semanggaten. Katriku mula mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri-kiri nanggana. Oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestuwara. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining Nalindra ingkang citrane teng Prabéda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petro. Iya. Setunggalipun Kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? mboten ngertos. Mbaya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala kabeh lakon mau cetha ning kaca paisan. Ora Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki ana ing kene tuwa tandha pitakon ing pun Kakang lha kok dadi padha regejegan punakawan karo Bendara iki eneng lakon apa ning negara ing Ngamarta. Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Wis akan dawuh. Ayo Setyaki Sawi kula ndherekaken ora Bu.
Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Kakang Prabu sareh. Wah, ora iso. Sareh. Kula aturi sareh. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lai-tai men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kakang Prabu aturi sabar. Ing atase wong kaki Narendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih, kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur si Adi ento iso misah ora kangge. Menapa Prabu Kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kakang Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petro. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk kok dudu? Dudu. Senjata Cakra Taman. Ya Petro. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wanggere kowe isih milih kaya Suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kagang ni. Iki. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja semprot Werkudara. Cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo menake mergo panjenengan belani karo kowe. Lho, mangire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun ngados pundi? Lho kok sira? Si Adi ra giwen mras niku Guru Ngamarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki ndherekaken kalian kula. Kok ora Bu, nembe kemawon kok ora Bundarawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, kok sik lah sing gawa Pustaka Jamus Limasada iki mono. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta Pustaka Yayi Jamus Limasada ngandhakaken Ndarawati ke Taman Pagebluk iki mau sapa? Lah, rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentala karo Sedewa. Pon Kakang mentala karo Petruk, kowe mentala karo Bagong dadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo Pustaka Jamus Limasada dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik Sedewa ditundung minggat. Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung ing Gasdewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Limasada ilang, Sedewa ilang.
Iki arep ana lakon apa sing tumandone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane, apa dianggep sing dadi panyokra bawaning nata mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasane. Walah, ijake Sapa? mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya Padake. Anggere lali suarane. ora Bu piye? Satriya duwe nalendra menika dipun wangsulaken kados wingi. Kok ora Bu? Piye? Piye Yayi? Lho, diapure kowe lah, nonyo aku. Kok ora aku sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho muni yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe kok iki. Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok ora Bu sak menika ngaturi salin kados wingi ngene. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Kok ngaturi salin wujud Petruk. Aku ki yo ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Wirantosena. Bu Pak Cilaka, Werkudara ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kowe yang ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndarawati kowe bali kaya winggone. Werkudara nggih. Werkudara, Piye? ayo iki tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengenge. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene ora salah. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane wali Nirwata Majati, waluyung kene nandhang roga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi pundi pustaka Jamus Lima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula rawani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak. Pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget? Wah, wis ra iso apa mung mripate tok sing kedhap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok lorone iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kuwi Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke anak kula mung manut e. Petro, Nun. Kowe bali ya. Lah mengke nek bapak takon, sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Lima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo? Nggih. Bagong bali yo? Nggih, ngertakaken dawuh. Aja gawe kisruh. Mboten. Mulih? Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet.
Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyo. Yo. Ora. Abang kok. 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omong nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih. Cah open e. Wis padha mangkat to niki ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono iki. Koko Prabu nggih. Tengapan ngaten menika kala wau anggenipun badhe ngudari saestu angel. Ya pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang mimbana Ndrawati. Wekasan Nidra pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ing boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiyang kala wau sampun kedunungan pustaka Jamus Lima Sada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya muga-muga Kresna. Kakang Semar, nata Ndrawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Wah, Dipol. Aja kaya bocah cilik. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar. Mula kowe waluya, kowe warasa Semar. Kakang Semar, Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara-ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh ning Karang Kadempel. Tangi, Pak, maras. Mati, Mar. Oh. Udian ora. Anu, mari wong hurufe kleru to. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok kanggo kibot ora. Pejetane lho, pejetan ora. Punakawan Petruk padha menenga sawetara. Punakawan padha sawetara menenga. Kakang. Pandhawa Gotang. Ragil Pandhawa Bumira tawu sedewa bendaramu ora ana. Ya senadyan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati, nanging kabeh lakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus Lima Sada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandhang raga kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta. Kakang Rayantaka, nadyan raga wis datan glawat. Parandene tasih kapireng pangandikaning para pepundhen Pandhawa. Grayah iki ora Semar. Sigra wungu saking Nendra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa wah nata ing Ndrawati. Mak tratap adi kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada murca. Ndara kula Pandhawa Gotang. Ragil Pandhawa murca. Ben. Mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Yen kula kepengin bangun kayangan. Mboten kok perkara papan sing magrong-magrong dumadi saking jamrut ergeni mutiara mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepundhen kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake spira gedhening keluputaning punta sakadang. Aku nyuwun pangapura benjang malih. Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika-menika kathah telik Mangindrajala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh, ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyata, mula kudu sing prayitna ngati-ati.
Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras kok. Wah, jan. Lho. Kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus ngono men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula kang sangka kuwi aku mung nyadong timbalane Kyai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beto pustaka Jamus Klimasada menika Nalindra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kaka Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang boyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari iki kesahe Ndara Sediwa sinten? Tindake Ndara Sediwa. Aku. Ndara Werkudara. Iya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung keng rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pustaka Jamus Klimasada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sediwa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa godhang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Ilang menan kowe. Anggere muni kala rembugan kok ngethak. Dintosi teng mriki, Den. Pun, mang pitados. Mangke bakal padhang lelakone. Kakang Semar Badranaya iya, Kakang. Semareka den prayatna Semareres. Ngestoke dawuh. Ana menungsa ingkang Membanata Ndarawati, aja ngawu gawar-ngawur. Kowe ingkang Membanata Ndarawati. Ngerti ya? Yen aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Aja kelakon dosa kowe bakal ngruwat kanan kanangmu. Lho. Kowe ingkang mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Obak-obak katentreman negara Ngamarta. Aku kadang mutu Ndarawati. Wah, ora sandadakaken gunung tanpa gunung.
Jan gancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat paisanimu Bathara wayah turu jagat Werkudara sing rawa birawa wae ora kuwagang nandingi Nata Ndrawati ingkang bari marang panguwasaning Nata Kresna ya apa ndok kira aku kalah karo kowe ora ana ingkang kudu mapakake ridamku jaba mung Nata Ndrawati ayo kowe apa aku sing tekaning pati Kresna Maksude piye maksude? Kene le nontone wis mempeng kok. Mati dene aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning wis tuwa. Jago apa? Pitik to? Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae didaya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya budidaya. Oh nggih. Teng pundi? Wis kowe nuntutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dherekaken iya Petro. Arep disuwuk. Nah wong ya ora dong aja tok nesoni kowe Petro. Subscribe ngono. Sinten iki? Pendhita neng tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampun takon karo sampean kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dhateng sinten? Kowe sapa penemban? Kula pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebaratening mundi dawahipun mriku kapan dunung kula. Kula pun begawan Dewaningrat. Begawan Dewaningrat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan Malaya. Ngupaya jago mergo aku duwe mungsuh ingkang digdaya Dewaningrat. Yen pancen kowe Brahmana mestine kowe nglakoni tapa ngrame tegese tetulung marang sak pepadaning urip ning alam padang mongko tanpa pamrih. Coba yen pancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame aku tulungana. Menapa ingkang kedah kula tindakaken? Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot lawan mungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujute kaya aku, memba rupa kaya Nata Ndrawati, nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka Jamus Miang Jimat Limasada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndrawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi. Ingkang nami tapa ngrame mriku mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya mara mangkaton inggih ngestaken dawuh. Semar bar lara kok ngobat apit kaya ngono. Durga. Kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu. Kowe ngrebut pustaka Jamus Klimasada ya ta? Mergane ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono ora? Patobat.
Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah aku kok padake ora ngerti. Inggih. Ayo pusaka. Jamus Lima Soto tak jaluk. Inggih. Ayo melayu tak oyak kecekelak uwek-uwek rokmu. Nekat sanget Lah wis ben nek ku kandhai ayo guys. Inggih Kakang inggih kula caosaken. Ha wis. Inggih. Ayo kene guys tok simpen endi? Nendi? Ngawur wae kok. Waton dibiyak. Wis ben. Kandhane. Menika Kakang menika. Ha, ngono lho. Wong Sukerta iki ora ming daraku Pandhawa tok. Ning pirang-pirang tau-tau disebutke Manik Maya. Lha ning sing tok jangkah kok ming daran-daraku Pandhawa, sing tok gayu kok ming daran-daraku Pandhawa, apa ora ning wong liya? Inggih Kakang. Inggih piye? Inggih kula nyuwun pangapunten Kakang. Bae bali. Ngestaken dawuh. Wadya balamu baju barat dokon bali kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Sing picak dituntun. Sing lempoh digendhong. Ganggu gawe. Sanak kadangku sing padha makarya ning gedung anyar iki. Mungsuhmu aku tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang Semar.